Dziś na Heso Kusumo Luwat Raptor Super Selectri Pala and Jauh Harian 96 Remix by Chris Production Remix.
Kancamu kesandung, kancamu kesandung kaki lho. Iki bener tadi. Kalian tunggu pangsit. Kalian tunggu pangsit deh. This is Maheso Kusumo Bulat Raja. Support Sayu and Selecting Lala. Remixer by Deus Production. Remix. Awas awas nang sepeda rek. Hop hop. Hop. Yo. Anu itu alun-alun. Awas motor. Awas motor, balik motor. Awas motor, balik. Ayo balik Pakai motor.
Spesial perform seni bandengan Aris Tasura Gitar Tumpang, support by Pendi Cipeng and Aris Tasura Official, music from Arpedam Project Remix.
Special Perform Seni Bandengan Aris Tasura Kital Tumpak. Support by Pendi Cipeng and Aris Tasura Official. Music from Arpedam Project Remix. Basuki Langgeng, Sugeng Pinanggihan kalian kesenian Pandengan, Putra Mandala Wisanggeni. Kang Mijil saking Telatah Temboro Jemoro Kandang, Kang Makari Sesarengan kalian Iji Pipin Songonem Ukio Pinaringan Rahayu Wilujeng.
wenang tunggal laran-laran nira Om Sakyang Dewata sapunika ngaturaken segel petak godharun kupuse menyan dhateng jalma luhur kang sejati. Ingkang salebete kraton Tegal Lembu Gunung Brama dungane pangestune panjenengan kula dugiaken ing dusun Apel Benda sapunika. Kedhong liwat kedhong bata abot sanga wedi liwer jati kula pahi pecut Paulosari sing sapuy. Wong wilayah sekarang buana langgeng titah putih teka wetan rupane wujud bateng kraton Mahesa Kusuma. Sungguh nundang tak pati inten tak kumlikum Boyo Ratna tak luwih sledhet kuning pinggire. Ora salam jurang penata Sampayana sejati nira Candhi Reja panggonanmu. Boyo kaki slempang kuning wedot bareng kang jelma-jelma menungsa sira sukma ora katon manjing badan menungsa sira tak balekno ing papan panggonan nira. Sing kring sing dong sing pinang godane sangga pecut sangga buana. Jaya Wijayanti Bumi Sriwanjata gampang begine gampang wangsule oleh titahe Sang Hyang Ratu. Assalamualaikum salam tes putih arane penyan konjrato lapang penyan yang catur penyan kula suku kula rumah-rumah gantane punya rupane katuro kang baur samonco pati siti pak gelaran mriki jalar kelawis ning wangsule rahayu sahabat. Iki dinten minggu lagi samanika ngaturaken gedang ayu soro ayu jabe ayu peco bakal kang junawe jeneng abang jeneng putih sake sekar korek sekudupe kembang melati. Lihat kadat kula ngaturaken dhateng pedanyangan kaki lurahan ini lurah-lurah danyang tua dusun Apel Benda sapunika niki kula kawuri sedaya kang ana tanpa panggone kidul panggone kilen panggone len panggone isor panggone dhuwur panggone danyang banyu kang ngersa mbaursa dusun Apel Benda sapunika kula aturi dedhaharan jebul pedang baru kukuse menyang nginung sarine kembang panjenengan bondo panjenengan raja samantune gondo dirasa panjenengan wangsul ing papan panggonanira ninggare tegurai selamat seger waras sentul rombongan kula paringi selamat penonton selamat pemain selamat sing duwe kacat niki mulih sedaya papan dina badan nyopi sukma tunggal petapan siji panggonaan kakang kawangan hari-hari sampingan sarinone sawengine doana satru balai cepat ilang balas sekolah ning Arya Tegora ayo samete pinulang balas sekolah teko wetan bali wetan sekolah teko kidul bali kidul sekolah teko kulon bali kulon sekolah teko lor bali ngalor sekolah teko isor bali isor sekolah teko dhuwur bali dhuwur sekolah teko awak-awak bali nang awak sing teko tirta nang bali tirta sing teko siti bali nang siti sing teko hawa bali nang hawa sing teko gede bali nang Assalamualaikum salam kaki danyang ini danyang murah danyang tua kang kerawatan desa Apel Benda sapunika sira tak sangune jeneng abang jeneng putih pecuk bakal kacang ijo tutupan kaki danyang sing teko wetan bali mengetan kaki danyang sing teko kidul bali kidul kaki danyang sing teko kulon bali kulon kaki danyang sing teko lor bali mengalor kaki danyang sing teko isor bali mengisor kaki danyang sing teko dhuwur bali dhuwur kaki danyang sing teko awang-awang bali nang awang-awang Abu kolawangi semua sejati korup kaki rasa sejati Dohono Sang menang jagat putara kejembah sugeng sedayang lapatan pulau ingkang sampun kawulampahan kawula namung sak demi kawula sangat ingkang nata kawula satya samya satrutru cerita dengan Mahesa Kusuma pun atosnya dobalannya dua tegora selamat satrusing cakit atos kaki-kaki lagi ingkang kersa bapak mari setuan dipun atosnya dobala nyadunga tegora ayu selamat satrusing cakit paringi toto titi tetel kerto ayu kerto basuki kerto raharjo kembali palon sinawe bisa ingkang wot kan sedaya anak putra dan kamu dusun Apel Benda pun atosnya dobala nyadunga tegora ayu selamat satrusing cakit atos kaki-kaki lagi santing-santing Jaya Wijayani Jaya Sunika Lembur dini pangastuti kalis ing sapi kono lestari sapu